Wekdal sawetawis kala sikek nyuwun pangapunten boten ateges tiyang kula nyikek nggih nyawa samya eca lan sekeca wawan pangandikan yilabet anggenipun badhe hangatane adicara ingkang urut sakcanipun inggih pasraing pinanganten ingkang samangkih badhe kasarirani dening duta pangarsa pinanganten putri. Dumateng penyeripun ingkang kasraya minangka duta saraya kasuwun nyaket wonten ing Pandaya Swara. Wekdal kala aturaken sawetahipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pangarsanipun para pepundhen, para pinisepuh, sesepuh ingkang kinarya tepa palupining para putra wayah ingkang saduhu kula peteni. Ugi wonten pangarsanipun para pangemban pangembating praja prawiraning negari ingkang kinarya tepa pangastaning kaprajan miwah kapradatan ingkang handum handetulang ing telenging cipta ingkang tansah sinugata ing pakurmatan. Boten kasupen ugi kunjuk wonten ngarsanipun para tamu kakung saha putri ingkang tansah cinaketing manah. Puji saha syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng ambabar kanugrahan saha kawilujengan dumateng panjenengan sedaya lan kula kawis tingal wonten ing eri kalenggan punika sowan kula sakadang wiwit saking dusun Wonolela, Desa Wonolela dumugi ing papan mriki tansah pinanggih ing kawilujengan. Ingkang salajengipun keparenga kula sumela atur sauntawis satemah nyigek kamardikan panjenengan sedaya ingkang kalanipun dawek eca sekeca wawan pangandikan nuringgih lebet anggen kula kedah sumanggem minangka dados talanging basa gumantos sing raga saking panjenenganipun Bapa Bandi. Dene kula kapiji mradhapa ingkang dados sedya wigatos sing gati ing ari kalenggan punika. Ingkang angka pisan kula kinen hangaturaken pambagya salam taklid saking panjenenganipun Bapa Bandi dalasan Ibu. Mugi katur wonten ngarsanipun Bapa Suyana sak kula wangsa kanthi ikraripun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih caos palapuran bilih ing sakawit panjenenganipun Bapa Suyana utusan ngaturaken calon pinanganten sajuga ingkang pun peparab Bagus Farhan Rifki Fahrizi ingkang supados kaijabaken saha kapanggihaken wonten ing wekdal punika sedaya sampun dipun tindakaken saking keluarga ageng Bapa Bandi miderek tata cara adat ingkang sinengker wonten ing dusun Wonolela. Ingkang salajengipun nuhoni panyuwunipun Bapa Suyana bilih wonten ing eri kalenggan punika pinanganten sarimbit kasuwun kaboyong wonten ing dalem mriki. Pramila sowan kula sakadang kepareng nderekaken pinanganten sarimbit saha amasrahaken pinanganten. Mboten sanes mawantu-wantu panyuwunipun Bapa Bandi dalasan Ibu namung ngaturaken mangsa borong anggenipun paring pitedhah so panggula wentah murih jumbuh ingkang ginayuh
pakarti ingkang kaesti satemah manggih kabegjan saha kamulyan gesang bebrayanipun ing samangke. Ingkang salajengipun ugi kula katuran hangaturaken ingkang awujud angsal-angsal ing samangke keparengipun Bapa Pandi sumangga kaaturaken panjenenganipun Bapa Suyono dalasan Ibu. Ingkang salajengipun ugi panjenenganipun Bapa Pandi nglenggana nggih wiwit saking nampi rembag sepisanan ngijabaken ingkang putra manggihaken ingkang putra ngantos kaboyong wonten ing dalem mriki saestu panjenenganipun Bapa Pandi tansah kathah kekiranganipun. Pramila saking punika panjenenganipun Bapa Pandi nyuwun agunging samudra pangasami. Saparipurnaning palenggan punika keparenga kula dalah rombongan kepareng badhe nyuwun pamit ugi. Kanthi punika ing mbok pilih kados namung mekaten ingkang dados megah wigatos ing gading ari kalenggan punika kula nyuwun agunging samudra pangasami. Pinangka pungkasaning ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Tetelo wijang gamblang datan wonten kuciwanipun nggih nyulumarap sowan duta pangarsa saking risang pinanganten putri. Daya-daya kalajengaken nurut adicara sakjaneipun inggih panampining pasrah ingkang badhe kasarirani Bapak Agus dumateng panjenenganipun Bapak Agus kasuwunyaket wonten ing pandaya swara wekdal sasana kalwaturaken sawetahipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'inuhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Wonten pangsanipun para sepuh, para bini sepuh ingkang satuhu dahat kirmatan. Wonten pangsanipun para alim ulama, Bapak Ustad, Bapak Kiai ingkang kawula hormati. Wonten pangsanipun para pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang satuhu dahat kirmatan. Minangka perwakaning atur langkung rumiyin sumangga panjenengan sami kawula dherekaken tansah ngiyahaken puji saha syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng hambabar mapinten-pinten karohmatan saha kanikmatan dumateng kula saha panjenengan sami. Katite wonten ing ri kalenggahan siang punika kula saha panjenengan sami waget kempal manunggal wonten ing menika papan tansah pinaringan karaharyon. Pramila wonten ing kalenggahan menika sumangga sareng-sareng kita ikraraken alhamdulillahirabbil alamin. Selawat saha salamipun Allah mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita antu-antu menggah syafaatipun fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Sagung para pilenggah ingkang sadu dahat kirmatan ingkang sepisan kala wau saking panjenenganipun Bapak Bandi lumantar panjenenganipun duta saraya panjenenganipun Bapak Karmin ngaturaken salam taklim katur dumateng panjenenganipun Bapak Suyono sekalian Ibu pramila kanthi kawula jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wontene sajengipun ugi saking panjenenganipun Bapak Suyono sekali Ibu
Ugi ngaturaken salam taklim ugi katur dumateng panjenenganipun Bapak Bandi sakadang sakeluarga kanthi kawula ikraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan ugi nyuwun tambahing donga panjenengan sami mugi-mugi panjenenganipun tansah pinaringan ing suka rahayu. Semanten ugi kula pribadi ugi ngaturaken salam taklim mugi katur dumateng panjenenganipun Bapak Gandhi sakadang sakeluarga ugi kanthi kawula ikraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wondene salajengipun saking panjenenganipun Bapak Subandi lumantar panjenenganipun Bapak Karmin kepareng ngamasrahaken putra temanten kekalih ingkang apeparap Nak Mas Bagus Farhan Rizki Fahresi putra jalunipun panjenenganipun Bapak Siono sekalian Ibu Suparti ingkang pikantuk panjenenganipun Nimas Ayu Nadia Dea Dava Nadia Deva Dava putri panjenenganipun Bapak Bandi sekalian Ibu Tarsih ingkang pidalem wonten ing Wonolela Kecamatan Sawangan. Wondene ijab kabul sampun kalampah rikala dinten Rabu kirang langkung tabuh 7 lan sampun kacatet wonten ing kantor urusan agami Kecamatan Sawangan. Alhamdulillah lan matur nuwun kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Subandi ingkang sampun nglaksanakaken darmaning asepuh wonten ing ri kalenggahan siang menika. Wondene ing salajengipun saking panjenenganipun Bapak Subandi ugi paring nggih waget pun astani oleh-oleh nggih mbok bilih namung saged ngaturaken agunging panuwun saking panjenenganipun Bapak Suyono tiyang sakeluarga. Wontene paripurnaning adicara wonten ing rikalenggahan siang menika panjenenganipun Bapak Subandi sakadang badhe nyuwun pamit saking keluarga panjenenganipun Bapak Suyono telasan Ibu boten waget anambangi sagedipun namung nderekaken sugeng kondur lan nugi nyuwun tambahing pangestu panjenengan mugi-mugi saking wisma mriki dumugi dalem panjenengan sowang-sowang tansah pinaringan suka rahayu. Mekaten lan sematen pamatur kula minangka atur panampi saking panjenenganipun Bapak Subandi kirang saha langgengipun saestu kawula nyuwun gungingsih samudra pangaksami kawula pungkasi wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten baparing sedya ingkang hanyului panampining pasrah pinanganten putri dumateng panjenenganipun kawula ngaturaken kuwi panuwun ngedatan pepindhan. Para rawuh para pilengga sedaya ingkang winantung karahayun saderengipun dungkap adicara ingkang sakcandhikipun inggih Hastungkara kepareng dumateng para kadang juru ladi kasuwun sawega ing diri cumawis hangaturaken boga daharan katur wonten ngarsanipun jeng ngandika para rawuh sami dumateng kadang pramulati kasuwun merati sing gati sumangga